Ya, sugeng dalu. Ya, hari ini enggak sama Mas Bagong ya, Mak Jangi. Yo ben warna lain sesuk kowe sing tanggal 28 yo tak gawe format ngene iki. Oh iya. Mula iki sadurunge aku nyuwun ngapura karo Mbak Elisa. Trifon, Pak. Mergo wingi lakon Kunti iki wis tok lakoke nalika semana ning iki mau yo tak jupuk adik-adikane dadi aku nun sewu nak tiru panjenengan yo. Eh, mboten kan kula sek niru Pak Guru Geter. Karena kalau enggak ada Pak Sutradara Pak Geter aku juga enggak bisa. Nganu Mbak Elisa, saos preso karo para pandemen wayang kulit. Nggih. Rene niki anakku Gading kuwi nalika tanggal 18 wingi sing nanggapi ngresake supaya ditampil karo aku, terus ana request meneh tanggal 28 dikolaborasi karo Mbak Elisa. Ya, besok tanggal 28 ya, Senin. Monggo wingi jane lakone wis dadi ning gandeng ana susulan kaya ngono kuwi, aku ndadak ngrubah ora apa-apa demi anakku lanang Gading. Ya. Ya. Semoga makin banyak kesempatan-kesempatan lain untuk Mas Gading bisa gabung sama warga Laras. Ya, amin. Mbak Elisa ngaturake apa karo ingkang mengku gati panjenengane Mbak sapa kuwi Bapak FX Sugianto. Kenapa kok VX terus iki kulino VC ro VN iki tadi V terus. Nek VC wae apal Pak Geter yo. VC ngono. Ya Pak FX Sugianto. Iki wigatine kuwi kirim donga utawa kentun donga utawa peling jangkep 2 tahun sedane Ibu Maria Ponikem. Dengan ngaturake apa? Saya ikut mendoakan untuk Ibu Maria Ponikem semoga ada di sisi yang Maha Kuasa di tempat yang terindah. Amin. Dan semuanya untuk keluarganya bisa selalu mengenang dan mengingat untuk mungkin nenek atau ibu Maria Ponikem sampai besok cucu cicit kan nggak boleh kepaten obor ya nek wong Jawa ya Pak ya. Amin. Jadi bisa mengenang neneknya, leluhurnya esok hari. Amin. Gitu aja Pak. Mbak Elisa, ini malam ini lakonnya sing dikersake spesial apa kuwi Banjaran. Dadi Banjaran Kunti. Lelagon sithik-sithik wae tak yo para pamriksa wis padha bisa maklum. Cekat-ceket sing penting ngaturake lelagon lan ngaturake pamudutan. Iya. Aja nganti lali wingi ana panjenengane Pak Sugianto ngersakake lelagon pepeling versi Silir Wangi. Nah, Silir Wangi terus ya. Terus mengko dimetle dibablaske nang lelagon Tombo Ati. Ben ora ijen mengko Tombo Ati tekan nggon Tombo Ati ben disusul Mbak Ika Sugesti, Ika Sugesti. Sugesti. Nah iki cek tak gawe kleru ben rada lucu. Ben disusul karo Mbak Ika karo adiku Tatin mengko pas lagu Tombo Ati. Ya. Tak wiwitane ya ning upama ana klerune ya nyuwun ngapura ya Mbak Elisa. Ya, dan ini versinya juga beda, versi gamelan. Jadi boleh dicek di YouTube. Bisa dicek untuk aslinya. Pepeling versi Silir Wangi aslinya. Ya, di channelnya Mbak Silir Wangi sendiri. Ya, pokoknya ya nyuwun pangapunten wonten ngersanipun para pamriksa wong lek ngaran semen ya lagi mumbungi mongko iki ngersake kudu nganggo ilustrasi suling. Wah, ya wajib. Ya. Diaturake ya Mbak Elisa ya. Nggih, pas bisa-bisanya ya. Ya, mergo iki begitu celup langsung sulingnya muni. Mongko sulingku kesekan wedang ambuh muni mbora iki mengko. Rapopo malah legi wedange. Ayo Mas Heru di lokasi seko drum. Ya, yuk. Mampir ngopi kutu joko tindang tandure tererare rerare ara welinge para leluhur cepodo cerah doseng aku rukun agar wes santoso ati ayam urip tentra. Gusti kang tansah tetep
pasar mampir ngombe kutunjoko tindakan duwe walinge poro laluhur jopo doja doseng akur kutu akar wepan toso ati ayam urep tentra Ika, Tati, tampil. Tombol. Versi Silir Wangi bablas lelagon Tombo Ati sampun dipun aturaken. Mbak Elisa kulatur lenggah, Mbak Tatin kalian Mbak Ika Sugesti tetep jumeneng ya. Lah mergo piye? Mergo iki bareng panjenengane Pak FX Sugianto ki mireng aransemen iki mau njur ana apresiasi tambahan 1 juta kangge grup Warga Laras. Ya ngene iki lho. Sing tak karepke ya ngene iki, wong aransemen iki ya nganggo mikir, mongko ya nganggo latihan, mongko ya nganggo rokok bareng, tanpa rokok aku ora iso mikir. Mula ya matur nuwun ana apresiasi, apresiasi. Heeh. Piye piye?
Mbok mimik sih. Mimik sih ben iso omongan lancar. Lah yo ngene lho, Tin. Mergo aku pikiran iki werna-werna tenan iki. Aku iki isih mikir naskah Elisa, isih mikir naskah Gading, isih mikir gawe iringan, isih mikir gawe aransemen, isih mikir lakon. Mongko yo, Tin. Sesok tanggal 28 iki ana pesenan meneh saka gereja paroki Pekalongan. Aku kon ngaran semen lagu Pancasila dilebokke nang gamelan wis. Ora kopi ora kutin. Ya kan jenengan bisa. Iya iki ya demi kemajuane Tatin Ika, demi kemajuane sak kanca pokoke, demi majunya eksesnya warga laras pokoke. Hebat. Yeah. Lelagon sing disuwun panjenengane Pak Sugianto ngresake caping gunung. Sak Yuto, Mbak Tatin kali Mbak Ika. Okay. Nanti sendoknya gandeng ini bawa ini apa kui pangkur ya dibagi loro. Ini aku ya yang mumet meneh, Tin. Apa meneh? Sesok yang tanggal 30 ini njaluk lakon Banjaran Salyo ora kopior meneh. Alah, saiki Banjaran Kunti, sesok Banjaran. Sesok Banjaran Salyo. Mongko sing kagungan hajat ya ngersake request kon nyondro jenenge Hesti Sunu dadekke sino apa ora kopi ora kuning wis dadi. Butuh vitamin enggak? Ora. Alah, tenane. Nak nak vitaminmu ora. Lah piye ta? Nak vitamine Ika yo gelem. Apa bedane? Apa bedane aku karo Ika? Anak kowe nak tumrap aku kelemon. Oh, kelemon. Nek Ika? Ika iki piye yo? Aku wis lagi nyawangi Ika ngono wis rasane wis piye ngono. Piye? Piye iki piye? Ya rasane iki wah piye ya. Ora iso tak bayangke pokoke. Aku ora ndek vitamin lho, Pak. Malah Tin. Iki lakon iki dawa tenan, aku ndak mumet engko sing penting lagone diaturake. Gek bawa gek cacek-cacek gek tuh baca iki lakon. Gek cacek ka, dicek ngono. Cek ngono. Ya kono ceken. Iki lho bawane kok malah kono ceken. Wis. Ayo diwiwiti saka sapa? Mbak Ika sikik ya. Nggih. Ya. Iki sing ngendang aja kuwatir. Gandeng iki Raden Haryo Sumantri iki lagi apa kuwi istirahat nang omah sing ngendang Sukrasana teng iki. Sopo? Ayo mantri karo Kesban iki lak Kakang Adi iki barate kaya Sumantri karo Sukrasana. Iki mau arep ngendang iki wis WA karo aku. Om pokoknya aja angel-angel tenang wae le aku. Aku iki cangkek iso ngomong kok tenang wae. Mula ki gandeng sing ngendang Sukrasana kok njaluk digenjelengke ora. Ketoke ra penak. Oh, wis dipaido dhisik kok piye. Ayo diwiwiti Kak, neno neno. Saben bengi iki ekspresine sing tegang. Lah iya ekspresi. Ayo, sak larik meneh, Kak. Nanu nanu. Yen memajah. Dedetak kliki tak. Dedetak kliki tak. Mengkaro. Meneh, dedetak kliki tak. Aduh, tak dulu tak. Wae tak blang tuh ngono. Sementing mengkleng lho, nek semengkleng ini gayane wis apik.
kayak almarhum Happy. Eh sapa Tin? Happy. Wah, ora ngono kuwi. Lah iki gayane ngene to. Heeh, almarhum Happy biyen nek kendang miring terus kae. Yo. Endi mau ki ya? Kembang wae. Kembang. Tak blang, duh. Ayo. Ayo. Temah aku gede, kendangnya gede. Ayo, tak bebas ke kreasimu, guys. Dan kondang tenan pengendangnya. Ayo coba Tin, kene iki engko dipalarke kaya ngapa keterampilan wis kendang. Nanano, turun-turun gendrang karo miring-miring lho. Disat Mas kendang kok mau disat Mas. Disat kene kalah Candra dimuka. Disat apa disat? Disut, disut. Disut, disut. Disut kok disat. Disut. Diopo palaran ya dadi. Yo dioper nang ngene Mbak Ika. Panas. Panas. Wes palaran iki wis mau. Nangtung-nangtung wae. Piye arep kepiye? Arep ngetung terus lho. Palane mengarep ngetung ya Tin ya. Ayo suwe ra ngetung. Awang ya bayine sik cilik, jahitane urung rapet. Mergo wingi le bayan sesar. Panas. Panas. Udan. Neng neng nang nang neng gelangku tak sutu-sutu ngono kae sedangane guys. Yo balungane neng neng nang nang neng yo. Ayo kak, nano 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 kene iki engko tak dang tak dang tak dang blang gentung gentung sut sut ngono guys. Yo kak. Panas udan. Udan panas. Sut sut. Sing ngene iki kendange ora cangkemmu. Ya. Aling-aling. Aling-aling caping gunung. Ya. Iki wani ngendangi ngono kuwi kudu nganggo jula-juli lho iki. Menyerah nek nganggo jula-juli genah menyerah. Tekak lorek ya. Anggo tekak lorek ndase ireng wong wis tuwek kok isih ngarit ngono kae. Yo, balik nang ngene Tatin dijinemke guys. Nano neno nedel tengkret tek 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 tek. Kendangan opo? Dengkret ngret tek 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 ngono kok. Awak dengkret ngret tek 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 tek. Elisa. Ayo Tin. Wadan wadan sarta lana jenang bali kekulane aja lali aga
mati. Langsung bablas ke lagang kis. Yo rebab no. Antoseng. Antoseng rebab. Yo sekoika. Ucap kacar itu nari kos manten. Ayo diketawake kok. Sang lintang pinangan ten kekalih nenggih Raden Kiswan Basunanda. Ketak tulung dan ketak. Ayo Tin. Jok wis enggak aneh. Neno neno yo engko gek dibablaske ning dandut Mas Heru. Hey!
catatin Mbak Ika. Yo ben lenggah. Heeh. Tinggu lagu sing pungkasan ben rata. Aku tak nampilke Mbak Yuku Prastini karo adiku Wahyu Krisnawati. Ayo. Yo ben arep ngembang opo ku ben Kang Sen. Piyai loro Mbak Wahyu kalih Mbak Prastini minggah wonten ing pepanggungan. Sepote maju tetak. Kowe iki rawani ngedepke karo Mbak Yumu Prastini. Bengi iki tak wanek-wanekke pokoke. Ayo Mbak Prastini karo Mbak Wahyu arep ngaturke apa? Pelok kena, silinder kena, sing penting dangdut dadi ben iso dijogeti. Kembang rawe. Oh, kembang rawe. Dibawani ora yuk? Masa nggowo ya ben cak-cak-cak. Mboten sah men sak-sak. Ya. Ya. Lek joget, Kyai Loro aja nganti dumpul lho, mengko nek nganti dumpo tak wenehi paraban pasukan joget Dumpowati mongko. Ya, ayo. Mbak Wahyu karo Mbak Prastini kembang rawe, yuk.
luar biasa.